Yo kok sik to, Mbak. Arepe dipakani barang kok yo sing kanteng. Aku dhewe iki lho, yo rong sarapan. Umi sing jere mulai bae ra mulih-mulih. Kowe bengok to. Kowe terus kuplis karo kancane barang kowe. Cek tak jebokne pakan sik wae. Sik toko sik sabar. Bengok-bengoke wedhus ora duwe kesabaran iki kaya yo. Bisa. Halo. Piye kabarmu? Memang wis mangan borong. Lho tak gawakne mangan. Jan, kowe iki pinter tenan. Lak ditakoni mesti jawab. Ora kaya Umi sing ditakoni dhuwit blonjo parane nyandi. Mulek jawabane. Pinter tenan kowe. Tak sawang-sawang. Motomu iki lho. Mengingatkanku kepada mantanku. Tapi kok sayangnya kowe wedhus dudu mantanku. Kowe iki ancene pinter. Lak ben tak takoni mesti jawab. Ya toh? Tapi gak oleh lak ngrasani Umi niku ora oleh. Ngono kuwi dosa. Tapi yo ancene bener lho, Dus. Wingi kuwi lho. Umi lak yo nyepakne wedang jo layak, rasane beda. Wedang rasane asin dan ra umum. Ngalang-alangi banyu laut lho. Tapi yo ora apa-apa. Ngono-ngono ritek yo bojoku elek ngentutan sisa nak turu. Lah. Yes. Ora masalah di bojo kaya ngono kuwi ya panggah disyukuri. Jere wong lak pandai bersyukur iki Allah menambah nikmatnya. Nah, tapi aku nyukuri bojoku kok ora tambah ayu. Oh alah ya. Wah, ajar. Lah yo to. Sesuk iki lak yo wis wayahe riyaya kurban. Iki wedhusku iki lho. Kok ora enek sing nakokne, ora enek sing nontone. Jane wong-wong iki butuh wedhus ora to jane. Padahal kandangku sing ning kono iki wis payu kabeh. Lah sing kene ora enek sing nakokne terus piye? Apa aku tak ngebel cuwek, jaluk tulung cuwek, kon nawak-nawakne wedhusku ae ngono piye? Tak bele. Loh. Iki fotone cuwek kok kaya kobro ngene. Wah, apa-apa tak bele sik jajal. Biasane isu-isu ya nek wong tawa-tawa wedhus-wedhus apa piye. Wah, ya. Wah, ngene timbang nganggur sampe maaf. Jainap rupamu kok kaya ngene maaf. Ya. Biasane ngene iki lek nyergati Jainap mesti nek rezeki teko. Nah. Biasane ngene iki. Panggilan lho, lunga teko wong tawa. Ya, iki. Dengar tadi ngebel. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enak apa, Ji? Anu aku ki lho, arep enek perlu njaluk tulung karo awakmu ki.
Enak apa Ji? Aku ready nek kangge sampean iki 24 jam. Iki lho, iki lak yo sesuk iki kan lak yo anu to. Wis wayahe Idul Kurban. Iki wedhusku sakmene kean iki kok ora nek sing payu iki terus piye? Aku ki njaluk tulung nek awakmu nawakne wedhus-wedhusku iki nek iso ora kowe. Walah. Siap aku siap. Siap kok wis sampean iki pokoke terima bersih ngono ae wis reba-reban sik ngono. Itu Ji, tenang ae. Entek wedhusmu engko entek. Apik tenan gak Ji wedhusmu ku Ji. Oke. Tumongen ngono wedhusmu. Apik, wedhusku ki apik. Piye to anggitamu? Wedhuse Pak Kaji iki lho ya apik kabeh. Menisuk mbak-mbak kaya kuliah subuh ngono kae. Oke, siap Ji. Oke, siap. Oh, wis ndang rene yo. Njaluk tulung tenan iki aku. Jo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Meh. Muga-muga cuwek iki iso nulungi aku, iso mayokne wedhus-wedhusku iki. Ini lho. Rezeki bukan kemana nak. Ya namanya kaki. Ini semuanya. Dan rezeki. Bismillahirrahmanirrahim. Anak berangkat. Dari ana sikap pola ini ganjil kok wah lah urung gawe kacamata. Ya, ini lah mending toh. Berangkat. Jadi ngadi to kaji ki. Mari ngebel aku. Kok mewes tutupan. Apa noni wedhus nek nduri kok piye? Tak kangge wis. Iki lho. Iki tak pasang rego ya toh. Cuwek ben ora bingung regane pira. Assalamualaikum Ji. Waalaikumsalam, Wek. Ini Ji, wedhus sing ape bedol. Yo kabeh iki to, Wek. Wis tak kei bandol iki mung kabeh. Lah wedhus kok rupane kok ireng kabeh. Ireng piye to? Kacamatamu iki lho, cepoten dhisik. Oh alah, lali Ji, lali. Piye, Wek? Wis sanggup ora ngedolne wedhusku iki? Piro Ji? Piro regane? Loh. Sawangen wis tak kei bandol kae. Lah ndi lho Ji? Weh, deloken to. Kilo. Walah. Lah. Wedhus kok ngalah-ngalane montor regane. Kae. Ndey. Lah iki kok gak enek. Bandrole kok Ji. Enek, Wek, enek iki. Iki lho. Lah ndi to Ji regane Ji? Lah iki lho, Wek, tulisane, Wek. Bruh. Lah tulisane gak kurang iki to Ji. Waduh sakmene kok 20 juta iki. Iki ngono duduk wedhus sembarangan, Wek. Duduk wedhus kacangan. Iki ngono wedhus syariah kitamu. Ora isuk ngono kae tangi
mbak babek ngono kae anggitamu zikiran lho anggitamu. Wah, udah syariah. Wah. Hai iso-iso udemu munggah kaji bareng lho, Ji. Lho. Piye anggitamu? Wingi ngono tak daftarne kaji. Sayange iki lho ora nang kuotane. Heh, wedhus mbok ngene kaji. Kowe iki mau kaji gablok Ji. To Ji, ora usah ngiteni kota. Aku lho iso munggahne wedhusmu munggah kaji. Dodok. Wow, ancen tuwek kurang ajar. Yo ora ngene konsepe wek. Wes, ndang budal kono lho, nawak-nawakne wedhusku. Oke, Ji. He. Lah numpak apa? Wah, iya. Ayo, Nak, berangkat. Mak, tahun ini aku pengen korban wedhus sih rasane. Ora perlu sing gedhi, Mak. Pokok enak suarane mbek ngono ae. Lah terus duit belum di to, Pak? Wong nek dompetmu kuwi lho isine, Mak. Duit titikan karo kartu BPJS karo. Sing penting ki niate. Gusti Allah ki delok niate ora delok sepiro gedine wedhuse, Mak. Ya Allah, niatmu kuwi bener-bener apik lho, Pak. Tapi sayang, utangmu lindi oke lho, Pak. Yo wis, ora iso wedhus, pitik wae piye, Mak? Pitik tanggane ya ora apa-apa kuwi dicolong pisan. Aja sembrono sampean, Pak. Aja korban. Ini ibadah, itu mencuri, Pak. Ya Allah, Mak. Sampean ki jan istri solekah. Aku jan seneng. Wis to, Pak. Tolong iso adure korban iki. Yo wis, kambing ora iso ora apa-apa. Sing penting sampean jek korban perasaan tiap tahun gawe aku kuwi lah wis seneng, Mak. Loh, korban perasaan apa nih, Pak? Korban perasaan mergo aku rabi karo kowe, Mak. Ora ajar. Aja mbok baleni lho, Pak. Aduh. Apa tak gebuk-gebuk, Mak? Aku tak nyegur nang ngarep. Soro musuh kowe, Mak. Ikan. Oh, itu ikan. Mau ada minyak. Yo, wow. Tane lho, sampe salah Pak De. Terus sing salah ngomong terbang kamu. Orang yang ngelamun ngapa? Ini Pak aku butuh wedhus iki. Ya, Pak De. Lah dibakol ya? Wah. Dua wis ayo numpak kene. Mas apa? Alah ora nyotot ae iki, Pak. Ayo. Api-api Kak. Api wis to. Boleh kamu ngergo piro tunggal. Wajah. Sek. Gitu, dikit jalanan wae kaji to. Alah wis to, wis nyotot ae kowe. Ayo. Yo, tenang to. Aku mek kaji utang oke. Ada tak gemblong.